ping 6 pidan patang puluh pidan kali maknanya asyut ni Quran falamma balago asyut jauh patang puluh loro nek wis asyut ku ketok pekir kowe patang puluh loro kok pekir bawaan pekir kowe tak kandhane ya patang puluh loro kok ana perkembangan bawaan berkembang makanya uang nek wis patang puluh loro ojo pindah-pindah pekerjaan. Mila saya menikah apa kamu? Gusti Allah Subhanahu wa taala ndamel urut-urutan. Mulai daripada Nabi sampai sekarang. 7 urutan, 7 urutan. Upamane manusa iku anune 7. 7. Mulane wong iku didelok 7-7. 7 tahun masa harus belajar. 14 tahun kudu wis dewasa mora aja sampe ana SD sing umur 14 tahun. 7 ping 3 21 iku kudu wis lulus di pendidikan menengah. Dadi 20 habis menengah. Saiki 7 ping 4 28 kudu wis pinter. Ana wong kok 28 urung kawin, pancen tuwa kowe iku tak kandhane ya. 28 tambah 35 kok orang duwe pekerjaan pawaan pengangguran kowe iku tak kandhane. Iki 7-7 menusa. Nggih to nggih. Saiki 7 ping pinten? Eh? Ping 6 pinten? 40 pinten? Kali iku maknane asyut ni Quran. Falamma balagha asyuddahu 42. Nek wis asyut iku ketok, pikir kowe 42 kok pikir bawaan pikir kowe tak kandhane ya. 42 kok ana perkembangan bawaan berkembang. Makane wong nek wis 42 aja pindah-pindah pekerjaan. Wis nasibmu iku tak kandhane ya. 42 tambah 7 pinten? Eh? 49 wis ora perlu golek sugih kowe. Nek pikir panjen selawas pasti pikir terus. Kada 49 ditransmigrasi buat umur tak kandhane ya. Niki Allah. 49 tambah 7 pinten? 56 wis dadi ning omah wae kowe ya. 56 tambah 7 suwidak 3 pantes mati kowe tak kandhane. Coba 7-7. Nggih to nggih? Mila manusa niku dedeke karo pecake mesti 7. Pasti. Pasti, mulane 7 niki dieling-eling, nggih to mboten? Eh? Mulane tawaf 7 ubengan, sa'i 7 ubengan niku. Kue mangan iku nek iso ya 4 tambah 3 saja 4 sehat 5 sempurna ning ana telune luwung tak kandhane ya niki Allah pemirsa sing menika niki Gusti Allah Subhanahu wa taala ngaweruhi sifate Allah sing sifat hakiki muk 7 tok jenenge sifat maani faqudratun iradatun samkun basar hayatunil ilmu kalam iki jenenge sifat ma'ani. Oleh karena itu nek kepengin awet urip sedaya niku kepengin awet urip napa boten niki nek turu aja kurang 7 jam dadi turu sehat iku nek 7 jam ora turune 4 jam sing kabeh dienggo main lho jajal wonten apa mboten biasane wong main mesti gelis mati kowe tak kandhane ya mergo turune kurang 7 jam kerja sing apik ya 7 jam 7 karo 7 pinten heh
14 liyane gawe anak guyon. Gitu ge umbah-umbah ngepel 7 jam. Jadi 7 ping 3 pinten? 24. Ngibadah iku sithik wae 3 jam. Aja akeh-akeh tak kandhane ya. Mulane wong Jawa akeh sing pikir mergo ngibadah kadang luwih 3 jam. Nggih napa mboten? Nggih. Penak niki penak. Yassiru wa la tu'assiru, basyiru wa la tunafiru. Mila saya menika para sedherek, para bapak sak mangke menika alhamdulillah santri sing pinter agama membaur dengan anak-anak pelajar. Nggih napa mboten? Anak pelajar ya butuh santri, santri ya butuh anak pelajar. Lho kula piyambak niku sakniki kula asale iku mulang kitab kuning tok. Panjeneng kula niki turunan kitab kuning. Ngertos kuning pun napa dereng? Heh? Mpun napa dereng? Kitab kuning artine sendi. Mpun pirsa napa dereng? Kitab iku kitab, kuning itu kosong maknanya. Nggih? Mergo cara Arab kuning kosong, asfarul waji kosong raine. Sifrul yaden kosong tangane. Ana wong ora duwe dhuwit, sifrul yaden kosong. Sifir kuning. Jadi maknanya kitab kuning, kitab sing ije kosong. Kosong artinya iso maca kitab tanpa diharokati, tanpa dimaknani. Iki kitab napa? Kitab napa? Kuning. Niki Allah. Jadi santri kewajibane ukurane kitab kuning. Jadi ana santri kok ora iso maca kitab kuning, ora patek santri. Apa meneh kiai kok ora iso maca kitab kuning? Kiai akon-akon lho tak kandhane ya. Niki Allah. Wasa iki akeh. Kiai ora iso maca kitab kuning, lah santrine meneh. Lah niki supaya benar-benar. Jadi santri ngerti santrine, pelajar ngerti pelajare. Tapi saat ini bawur, enggak bisa enggak bawur. Zaman saat ini orang bawur, orang urip kowe. Ngene lho. Manusia ini, dunia ini menjadi satu. Mergo haji niku biyen numpak sikil. Dawe Allah wa adzin fin nasi bil haji yaktu karijal. Kandhane Ibrahim wong undang haji. Kok teko ning Mekah numpak sikil? Sikil dhewe, sikil unta, sikil khimar, sikil liar. Akhire sikil kereta. Kereta kere sukil apa mobil yang terjadi terakhir wa ala kulli domir numpak domir kapal terbang. Kapan wong iku ngerti kapal terbang endi barang iku nek adoh iku ngisor. Jadi adoh pas sing paling ngisor. Mila dawuh Allah Ta'ala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'alim. Kok nek wis kaji ku numpak kapal terbang ana kaji sing pas ngisore Ka'bah. Dadi Ka'bah iku nek mau jeblong mengisor upamane pas ngisor iku Amerika Texas. Sehingga manusia ngerti wetan kula ku haketo kuwi sausé ana kapal terbang. Nah, Qur'ane wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin. Pemirsa saya menika para rawuh kula matur niki terakhir sebagai akhir kata. Penjan kula atur. Segala ayat-ayat Allah ning Al-Qur'an. Niku kalau kau baca Qur'an itu akan menemukan ayat-ayat Allah yang nabi tidak tahu. Begok ngabi ku dingendikane Allah fa imma nuriyannaka ba'dallazi ba'dallazi a na'iduhum
au natawaffayannaka fa'alaikal balagh wa 'alainal hisab. Nabi, kau hanya menemukan keterangan Al-Qur'an ini hanya sebagian. Terjadi di kala hidupmu itu hanya 60, hanya 23 tahun. 13 di Mekah, 10 di Madinah. Ayat Al-Qur'an ini nerangkan mulai Qur'an itu diturunno sampai yaumil ya. Oleh karena itu, nah firman Allah, setengahnya kau melihat menangi apa yang aku tutur dalam Al-Qur'an ini, au natau atau kau aku ambil rohmu, sebagian besar tidak tahu akan kedatangan ayat-ayatku dalam Al-Qur'an. Au natafayana belum. Sekarang 7, Nabi itu hanya menangi 2 dan sebagian 1. Muhammadur Rasulullah, Muhammad utusan Allah di Mekah. Kapan Muhammad berjuang dengan sahabat walladzina ma'ahu Madinah? Asyidda'u 'alal kuffar, yang lebih utama dari orang yang non muslim dikala kekuasaan di Syam, wasultanuhu bisyam. Nabi hanya pada Mu'tah itu saja belum sempurna, 3 kali wasultanuhu bisyam. Fa'i Muhammadur Rasulullah 1, walladzina ma'ahu Madinah, asyidda'u 'alal kuffari di Syam, ruhama'u bainahum, ruhama, saling kasih berkasihan, saling asih mengasihi dikala di Baghdad pertama. Bak ulama itu hadisnya ar-rahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali, ini lambang ruhama ubay. Habis a'imma arba'ah, dan untuk kelanjutan sebentar, tarahum ruka'an sujada. Kau lihat orang Islam rukuk sujud. Banyak orang tarekat-tarekat, mulai Imam Ghazali, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Berapa ini? 5. Tarahum ruka'an sujada, yabtaghuna fadlan minallahi waridwana. Kemudian simahum fi wujuhim min azaris sujudi zalika masaluhum fit Taurah. Ini akhir jumlah. Mau cakap, masalum fit Taurah, cuma masalum fit Injil. Tak ono. Okay. Akhir jumlah, zalika masaluhum fit Taurah. Kemudian terjadi yang keenam, setelah habis masa-masa tarahum sujud dan ruka'an, dimulai Imam Ghazali, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Imam Asy-Syafi'i. Tahun hampir 700 ditutup Imam Naqsyabandi. Jadi hampir 700 Hijrah ditutup Imam Naqsyabandi. Kemudian datang Imam Naqsyabandi, hampir keruntuhan bangsa Arab. Pas tahun 700 sudah Imam Naqsyabandi, gulung tikar kekuasaan Arab, timbul kekuasaan yang bukan Arab.
wa masaluhum fil injil. Iki awal jumlah. Wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja syatahu fa'azarahu fastaghlaqa fastawa ala suqih. Fastawa ala suqih yu'jibu zurra' liyaghidha bihimul kuffar. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما ومثل في الإنجيل perumpamaan umat Islam ning kitab Injil kazar in kaya wit pari. Wit pari sing ngerti pari ora wong Indo Malah saya Islam itu besar di Indonesia tidak ada. Kau golek negara gede Islam itu kau Indonesia tidak ada. Sengketok salate besar tidak ada kayak Indo, kayak nopo Indonesia. Tapi Demak niku nek Jumaan penuh nopo betul niku. Non penuh kebak. Mongko wetane isih nganggo Jumat. Kulane Jumat. Niki Allah. Tazarin kaya wit pari. Akhraja syat'ahu ngetokno anake. Lho anake niku kok mubeng sampean goleki. Wit sing mubeng anake kaya pari gak ono. Gedang ini kok mubeng apa di sebelah? Pari ini ku akhraja syatahu fa'azaroh. Wong tuane nguwano anake. Mulane wong Jawa niku, wong Indonesia eling anak terus. Sampai kenduren kundangan. Iki kundangan wonten napa mboten? Betul berkat napa mboten? Mergo aja sampe ana wong mangan ora eling anak. Jadi ben anak keluargane melok ngrasakno nek kenyeluk wong ngundang wong ngaturi tangga nek mulai gawan-gawani. Ngoten apa mboten? Eling anak bojone. Saman delok teng Arab, saman ponate teng Arab nopo dereng? Heh. Tidak ada, mulai gue berkat gak enak. Mereka orang-orang fa'azaro. Jadi kebahagiaan itu merata untuk keluarga, odi-odi-odi dewe. Fastaghla lo aneh jadi kuat. Fastawa mongko roto mapak lo, katanya ada Quran mapak barang. Pari ini ku kita yapik, nempun mapak, nopo sederhana mapak. Mereka mapak, nopo roto ngarani. Kata ono fastawa ala suqi mapak berdikari di kaki sendiri ala suqi itu. Wong arah gak paham ala suqi ini. Mergo maknane ala suqi itu berdikari. Jadi pari ku nek mapak aja ono sing semente. Nek wis omah-omah supaya tanggung jawab ora kok nyolong sapine wong tuane. Nggih apa wae. Iki jajal Qur'ane oleh pas. Yu'jibu zurra petani seneng. Kalau sudah merata ajaran agama Islam yang patut di negeri Pancasila ini kita jalankan, insya Allah akan menjadi makmur. Dan dawuh Allah panjenengan, yu'jibu zurra liyaghidha bihimul kufar. Akibatnya wong Islam usahanya lebih di atas daripada orang yang non Islam. Niki meh iki. Nang ijake sing lali. Borongno wae golek wong asing sing akeh. Niki Allah. Iki janjine Allah wa'adallahu alladziina aamanu. Dadi pitu-pitu. Jadi Indonesia sekarang jadi pandangan. Seberapa mulia Islam lihat Indonesia. Wong Arab gak kenek model.
minyak itu semuanya kepunyaan orang Arab. Tapi mengapa Arab menjadi negara miskin? Ini aneh. Jadi ana wong delok Arab takabbalallah minna wa minkum takabbal.